Gori iki nek wong kene ora ngerti, gori niku tewel nggih. Nggih, nangka. Heeh, nangka. Nek cara kulon kan apa lek ngarani? Gori. Nek cara mriki tewel. Oh, ngaten. Dari siji desa siji curu kan ngono. Siji cis curu niku. Ayo cara siji desa siji cara rak ngaten. Nggih. Malam hari ini kula lan panjenengan tinimbalan sowan Dalem Agung Bu Hajah Rumini. Ngaten, nggih. Mika. Matur sembah nuwun. Wis pun panggih Bu Rumini. Kula to? Heeh. Dereng. Lho, wayahe panggih sik no. Kono medhun nggih petukan Bu Rumini. Kok panggih kalih Bu Hajah Rumini iki kados manten mawon to? Maksudnya ini sing kagungan dalem kan perlu jagongan dhisik. Iku ajate apa? Terus perlu sing diomongne ning dhuwur engko apa? Nggih, ngapunten niki wau amargi tugiripun telat. Wong ditinggi lung-lungan penontonmu sampean kok dilung-lungne munggah ngono. Nggih enten mriku lho. Aku batin lho, kaya apa bayi kok dijunjung dilung-lungan di estafet wong kene Pak iki ta kok ya. Jan jenengan ngertos ki amba lho. Niki panggunge kalih jenengan nggih. Panggunge gene jenengan iki kan. Lho lha nek sapa nek ora nek walah Pak, mbok kaya tangga ki jarake ki ya sing ndak-ndak lho. Yang apa? Jarake dawa-dawane ra ukur kene arep munggah rekosone ram lho. Lho, pancen ngene, tak sengaja. Pripun? Tim panggung engko cek kene. Kowe nggawa anda sing rada dawa-dawa jarake, untune rada ombo-ombo. Jadi perlu nih sampai nangger munggah lu gantung sak untuse, munggah gantung sak untute. Niki wau malah di anu bapak-bapak wonten mriku kok. Diunggahke, disurung, ketoke nyurung to. Ketoke do penasaran. Lah ngopo? Lah kalih ngrowok niku. Wah anu to? Dirowok ya enek pura. Lah rumah saku ya. Menika hajat sing kangguan dalem Bu Hajah Rumini menika haul ugi kentun donga kagem Mbah Haji Marto Kasran nggih sekalian Mbah Hajah Paniem nggih mugi hajat ingkang dipun gelar Mbah Hajah Rumini tansah pikantuk kalujengan donganipun saged dipun tampi Mbah Haji Marto ugi almarhumah Hajah Paniem saestu lepas oparane jembaro kubure padang dalane nggih tansah pikantuk kasuwargan jati amin amin dipun akoni umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma sholli alaihi mugi Mbah Hajah Rumini menika tansah pinaringan bagas waras panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayahipun amin rezeki kathah melimpah barokah amin weh iki jan pinter Mas aku ndonga sak ndonga iki jan trep ngono iki kowe ndongakne awakmu dhewe ya mandi mboten Pak lho kok malah ndongake sing kagungan dalem kok ya biasane ndongake wong liya ki mandi ndonga kanggo awake dhewe mboten mandi lha kula ndonga seprono seprene ya mung pengin modot ora modot-modot tok. Ya Allah. Kapan mantine? Jajal to sekali tempo ki mangan cagakane. Dadi ben dawa. Ngono lho. Napa? Ya dahar cagakane ki ben nyelot dawa rek ngaten. Cagakane pirsa? Kalau cagak kabel kalau. Cagak listrik. Nah, lek nggonmu listrik, lek kene ya listrik. Kok alim nih tak anim dia rumah saku ora cetha ya sing baku alhamdulillah seger waras sehat banget ya sedaya menika mugi pinaringan bagas waras sehat dipun lancaraken sedaya urusanipun amin ya rabbal alamin ya yo dalu menika awake dhewe atur panglipur sak bisa-bisane ya maksudnya rawuh rene jam nanti ta kowe kok kali iki nyang ngopo kula dugi mriku pun meh jam 11 niki wau ngapunten dugi mriki kok nyisih rono nyang apa mboten napa-napa ten mriku kaget ning kotak kono penonton dereng tekek lho aja ning kono lho mosok kotake Rudi Gareng dirambati tekek aja ning kono golek engkon sing apik to kok ya matur nuwun Pak matur nuwun Pak matur nuwun gah kundene salaman karo kono ali-ali ku ilang kok ya Allah lagi mboten njenengan ngelake kula kethek matur nuwun lah iki tiba-tiba kupinge pilek to tekek lah nggih ngeloki kula tekek matur sembah nuwun le Pak wah matur nuwun apa tekek iki apa tekek iki lho otok-otok tekek